nyantai wae. Oh nggih nyantai. Engko nek kesusu biasane ora kepenak. Nyantai. Alon-alon sing penting kelakon nggih. Wis. Lah jenengan pripun? 1 2 3. Ora tak gagas. Penting sesuk alat tuku beras. Ora tak anggap anak bojo sing penting waru. Numpang-numpang harus dulur. Oke. Yen wes mari kanca-kanca pamiti. Oh, it's blood.